Sawise persiapan, Ilmi langsung pamit marang bapake lan langsung budal sekolah. Pak, yo le, kula badhe bidal sekolah. Oh iya le, hati-hati ya le. Ijo lali sangune. Assalamualaikum. Sementara ning sisi liya, Tangi. Apa sih, Pak? Wis iso wae lho. Isu sik peteng. Lah kancamu wis budal kok. Ini apa toh, ini apa? sakwise pertengkaran antarane Rima lan keluargane, Rima banjur budal sekolah. Tumben gue dalam isu. Apa sih? Bikinnya apa? Kalau masuk akal. Kita kok. Apa sih ada gelut? Coba tuh. Gelut, ayo gelut, gelut, gelut. Ora let suwe kancane Ilmi sing jenenge Joko teka. Kuwi sing ngajak Ilmi budal bareng nanging Ilmi lali. Ini gitu kok. Betul kamar mandi. Ya. Kok coba dia pas man. Tiba jam pelajaran MTK. Sesuai rencana, Rima lan Ian lanjut metu tekan sekolahan. Ya Allah. Rencana berhasil nanging Rima kepergok bapake sing lagi mulih tekan sawah. Yuk, wera sekolah. Yuk. Apa tuh, Pak? Mulih tekan panggon dolan, Rima bingung amarga ora duwe duit blas. Apa duit sih? Oh, mesti wong kaya. Delokne tak parani omah.
mbok delok piye? Rima kuwi bocah sing ora manut, sawise mulih saka panggon dolan dheweke milih dolanan HP. Jo, iki meneh panganane. Hari berlalu, ujian IPA teko. Misi, Pak. Damar Bu. Jaketnya dicopot sih. Nggih, Pak. Bawa kelambimu kuwi. Nggih, mau tesih diwaso kali Ibu. Oh, ya wis. Mulai sekolah nih dikasih. Nggih, Pak. Iki garap. Oh nek kancamu wis teko, balik rene ya aku tak ning kamar mandi sedikit. Sakwise rampung absen kelas tekan ruang BK, Ilmi mlebu kelas lan lanjut ngerjakake ujian. Assalamualaikum. Enak tugas loh. Oh. Wektu wis lewat nanging guru durung teko. Akhire Ilmi lan kanca-kancane nimbali Pak Guru. Si Desi. Ayo lho Pak kami. Ayo. Aku iki ayo. Tugas ayo. Ya, mari ya. Ayo. Nalika Ilmi lan kanca-kancane lunga, Rima ngijolke kertas jawabane Ilmi. Ayo bagaimana? Iya, Dik. Pak Guru teko lan njupuk kabeh jawaban siswa kanggo digawa menyang kantor. Udah selesai. Selesai dong. Di Bandung. Bandung di. Kapan temunya juga sama telurane. Mbok. Teko nih mau tuh Pak mbok. Waktu terus mlaku, hasil ujian metu. Iya, sama mungkin udah dibagi apa rapat. Iya, Pak. Pirang-pirang dina kemudian Pak Kasimin teko lan ngomong karo bapake Rima yen Rima nyolong dompete. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Kasimin, enten apa Pak? Monggo pinarak riyin. Nggih. Enten apa nggih Pak? Ngeten kok Pak Tarno, langsung ta intine mawon nggih. Nggih wingi niku putrine jenengan niku mendhet-mendhet kula sampeyan sanjangi amargi tumindakipun mboten sae. Oh. Semenjak riyen, Pak. Nggih, mesti saya repot-repot. Mboten napa-napa. Nuwun pangapunten nggih Pak, mengke kula malih kula pun. Nggih. Ada apa toh, Pak? Ayo lo anakmu nyolong dompetnya Pak Kasimin. Astagfirullah. Sawise mulih dolan, Rima didukani bapake. Duk, kowe dhek iki nyolong dompetnya Pak Kasimin no. Duk, Iya, emang nyapa? ngomongnya dhek iki moro rene lho, Bapak izin, Duk. Ya aku tambah isin. Kan ada duit. Wis di kene dompetnya. Ya. Sakwise didukani bapak, Rima banjur menyang sawah lan ketemu kanca-kanca sekolahe.
kate ngrungokne. Iya. Ning ndi? Belum. Iki gara sampai bar. Iya, mau dikumpulke. Loh, saiki yo. Iya, iya. Iki barang. Kok tak garap dhisik kuwi. Ilmi, Joko lan Desi bahas PR banjur ana Rima sing ketoke lagi kesusahan. Lah kan Rima. Loh, Belum apa ning kene? Dia mau ketemu aku. ketemu karo Nisa lagi mulai. Ini aku ora dolan jane. Oh. Tapi tekan ngendi? Mau-mau wae sih. Oh. Kowe bar nangis ah? Kok? Nang mripatmu lo kecaran. Gak. Gak sama aku sih. Dia ini bijimu 100 toh, saya ulangan, jadi kayak Pak Roni. Nyapa emang? Bener aku weruh nek jawabanku kok tukar, tapi aku meneng ae. Kenapa gak nesu? Yo gak apa paling aku ki berpikir suatu hari nanti kowe iki bakal berubah. Kayak bakal jadi yang lebih baik ngono. Ya aku nyadar kok. Cuma wis kelewatan. Yo emang, Iya. Yo kowe sebagai anak yo kudu mengerti. Saiki wayahe kowe njaluk ngapura. Sedurung terlambat. Aku izin yo gak iso. Nek kowe mikir isine gak bakal bar. Kesalahanku wis terlalu. Yo gak apa-apa, jenenge njaluk ngapura gak nek telate. Sebelum wong tuamu ki sik mumpung wong tuamu ki sik eneng. Iya. Lho sepurane. Ya engko tak usahane. Ya wis ya aku arep metu karo Joko nek mau. Hati-hati. Ora ana sing ngerti marang takdir. Gusti Allah wis ngrebut nyawane ibune Rima kanggo bali menyang dheweke. Loh, Rima, Jok mau tak boleki. Nggih wonten apa, Pak? Tapi aja kaget lho ya. Nggih. Ayo mulai sik. Anu ibumu meninggal. Ayo mulai sik. Hari demi hari berlalu, Rima kelingan ibune yen ibune wis seda. Banjur bapake teka lan Rima njaluk ngapura marang dheweke.